Oke, para tamu sinambi krabi dar siang kadang-kadang pramuladi saking Sukadamai Karanggalem atur atus dar dipun rapi. Malebet rumiyin Ibu Aja Widya putra temanten kalih tak batin saben dina raba kalilang jenengmu ning atiku sekali lagi selamat berbahagia buat teman-teman berdua. Selamat ya Mbak Mas. Bersama Sinularas. ARS HPS. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku nglalekake. Biyen aku duwe pacar anake Pak Tukiman bakul pecel ana ing pinggir prapatan Terminal Madiun Sragen kenanganku ora bakal
hilang namamu di hatiku. Monggo bos, monggo pak bos. Ayo monggo, lali janjine enggak? Ayo lolo lalo asul tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambelesi yen tak nelpon HP-mu kok pateni mangkel aku yen kepethuk irungmu mesti tak siwa lali janjine kandhane alesane sapa wonge sing ora gelem kadung dandan masaku ora teka ya Cencene kowe nang endi gelagatmu sajak nyubriyani atiku sudono kowe kencan karo liya ora ayo ya sinu laras foto Pak Jumati wah Pak Jumati aja foto kleru sing arep fotoke Pak Jumati fotono karo kowe no foto kowe no yuk ya dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir sengengene ono kene aku nunggu kowe rini SMS rambelesi baterainya ngedrop ya yen tak telepon no HP-mu kok mati kandhani baterainya ngedrop kok ngapusi mangkel aku yen kepethuk anumu mesti tak lali janjine sapa wong sing ora gelo kadung dandan rene ora teko tak kira ora janjane kowe ning endi gelagatmu sajak nyubriyani
Sular. Ayo Pak Sular ngadeg. Enggak Pak D. Sing pengen joget nang joget ya. Pengen mangan rasane kok ora doyan. Pengen ngombe rasane. Uang bagus kembali jiwa ragaku. Wong ireng Ojo gawe bingung rasane pikirku. Kadang tela bisa kena kanggo tambah kangen sing tak rasa sakjroning dada. tangismu kuyu mulang esemu. Rino wengi Wong tansah tak lali-lali malah soto kemalelo. tak edani malah katone motor. lili-lilina janjen aku wis lila nanging ati iki ora bisa nampa saben lingsir wengi wayah mapan terang nangismu sing gawe kangen hatiku ya Asolole. Joko Susilo yang kita lepotan di lapangan Kemolong. Apa Mas Joko? Masuk Pak Bayan. Pengen mangan wong bagus kepengen jiwa Mas Yus kali jambe. Wilujeng. gawe Main sains krepek. rasane PS Karanggalan. Karanggalan langsung lagi. Karanggalan Karungan Lupuh. kangen sing tak rasa sakjroning dada ya ora Wong tansah kangen atiku. Oh wis Sidro mangke ngaturaken. Kaya malelo. Tak endani malah katone motor. Janjane aku wis lila nanging ati iki ora bisa nampa saben lingsir wengi wayah mapan terang nangismu sing gawe kangen hatiku. MC monggo. Apa-apa Pak sok baleni Pak, tenang. Bang Seribet ya. Sini laras ARS HVS. Kadang kinase Mas Yus kali jambe. Nggih Mas Yus Mas Yus digoyang. Gondrong midhangetaken mangke. Aja Cidro ngaturaken. Masuk. PC alu
tanggung bisa mukti. Sinularas ya. Monggo Pak Dianto. Kata Mas Teguh yang ada di Batam, selamat mendengarkan selamat lewat streaming PS syuting Mas Teguh. Terima kasih Mas Teguh, semoga sehat selalu. Oke. Kalbu tak belani jiwa raga tulus ing ati sabar bola beli wis tak aturi yen aku jiwa jerketon
wong kalen Oe oe bang golek Dek luwe becik lu wong balen asik sabar mas mbok sabar ora kesusu yen kesusu tundane wis mesti kleru Sudik wis dadi angkep bengkalku tak belani tak belani jiwa raga tulus sing ati sabar bola bali wis tak aturi yen aku jiwa njur keton kangen ing ati sing ngendang Mas Dwi sarjana seni. Kadang-kadang iki sami monitor lumantar saking syuting dari HVS streaming yang ada di Hongkong. Mbak Menu juga ada Mas Bayan Rus ya Karamaru. Mbak Kiarten Mami Asih Mbak Esti Monggo Mas Mandra. Sewindu suwe lawase Yo kowe lunga pamit karo aku oh iya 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 do wong ayu bebujan ati susah curhat Mandra di susah Mas Mandra curhat gitu mong kangen selira curhat karo Kangen Riti yo Kangen curhat karo karo sapa? Riti bagus ketresnanku yo ada beda rasane Ya, ya. hatiku Hako, ya ya awak lungkrah ya iso turu wawayanganmu ngeridu atiku Apa, ya Mas Mas Mandra? Mandra Rino wengita anti-anti jane sapa to jane Aku tansah heeh kangen kowe bali Rino wengi ra bisa turu omong sira Amung sliramu bisa nambani aja senelang wong apik tresna kowe kira bakal layu hae ora suwe aku bali sayang bisa sumanding yo ana ing sisihmu digoyang bersama brand Coketnya Indonesia Situ Laras. Ayo, Yo, yo, yo. Bebek Mas Yo, ya. Mas Yanto, Mas Bagong Yo, ya. Dinyatakan. Mas Mandra Sewindu suwe lawase Lagur 8 tahun kok Mas kowe lunga pamit karo aku Sakno. do wong ayu bebujan Susah. hati susah Hae. sliramu
Mas Ri. Iki cah ceperan ya. Ah, aku ora pangling. Jenenge sapa karane iki? Kancil. Jenenge ku ya Tayupan ngono. Ya. Terus Mandra engko dilanjut Rini kon medun. Oke. Engko anu duwite sing anu apa mau Nggih tuku blantak. Apa tanan? Gon. Ora sang rembug Lan jimu kacar kucur mau lho. Dadi wis nglumpuk ning sawerke kowe. Iya. Oh, panyebare judi mau keke kowe. Ya ora apa-apa. Ora mergo akeh sithike, kuwi enek asare sing apik ngono lho. Amin amin. Heeh, ya Cil, ya Cil. Yo. Bisa sumanding ana ing sisihmu. Cokek bro bersama cokek Indonesia. Sinu laras. Berputar-putar. Dang. Merasuk. Sumuruping surya waya sore. Iki. Mendung peteng rendi koyo barengi atiku rasa gelong kembang tresno ilang muspra. Kingku genti sing nyanyi Mas Dwi sarjana seni sing ngendang, terus Mas Mandra genti nyekel ecek-ecek. Ya. Biasane ya ngono kuwi kok. Ah, kon ngendang kok ya malahan. Wis. Pungkasane tak trimo lelakonku. Nadyan bareng jroning ati. Muga Gusti paring pepadhan kabeh lelakon urip iki. Tresno lumantar saking Sinularas APS syuting streaming Mas Rus ya ONS ya Mas Bayan Gaul Mas
Condong peteng lelimengan koyo barengi atiku rasa gelo kembang tresno muspro bebocah ning ati Natyan sepisan ketemu nanging gede merasa tresnamu rina wengi kamasa nunggang ngarep-arep sekata balimu yo Mas Agus durang kene pemerintahan kaca dekorasi wonten ing karungan tulisan siang Mas Agus umbak gawe loro ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku ngerasa
nanjake Mas Bayan gaul Mas Rus. Sepindah mulai nggih Pak Dijun. Jurakane komplitan ping 3 kas kok. Pisan nanjake Mbak Rini sampai ngadeg. Nanjake Mbak Rini. Nggih, monggo. Loro ati kalih diatur. Loro ati 2. Bibar menika mangke persiapan katur panjenengan Mas Agus Soekarno. Ya, pokoknya aku wis suwe kangen karo suarane Mas Agus Soekarno. Nggih. Legaruyen Mas Agus dipun sekecaken. Yo, loro ati 2 cokeknya Indonesia Sinu Laras. Kurang apa aku iki nggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati satu wis ra bisa ditambani pribadi iki ora bisa tak deketi yen ta weruh sliramu jejer dheweke andem tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis liya sayang aku apa bojoku apa kene aku lali do gawe gelane rasa tresno sliramu ra bisa njogo wis milya sayang aku apa dheweke sayang sliramu wis milya dadi bojoku apa bojone ayo bojone bola bali do gawe gelane rasa ora rasa tresno sliramu ra bisa njogo sing tak sun mugi paringono eling eling marang keluarga tansah sumandhe ayam tentrem mangajab purina wengi bola bali jok gawe larane ati Bunda Yarto
gelane rasa rasa tresno iramu ra bisa jaga wis milio sayang aku dadi bojoku apa bojone ora bali gawe gelane rasa tresno mas sone sliramu ra bisa jaga sing tak suwun mugi paringono eling marang keluarga tansah sumanding ayam tentrem pangajak kurina wengi kula beli cok gawe larane ngati matur siap oh Pak Parno monggo Burini monggo ayo Pak besar ben bayangaken menika Mas Kancil monggo kanca dues nika monggo ben bayangaken sedikit saja masuk aduh wong maneh nalikane sepisan ketemu ono gawang-gawang angin laleke ana di mana ana kami saya pripun monggo Pak Jumeno. Pak Jumeno. Dangu mboten tampil niki digayake kan Pak. Oh, kandhani yo. Pak RT Ngadiyo terus iki Pak Jan iki jan sapa iki? Pak Jan iki sapa sing Pak Jan. nggon pondokan mau to? Oh, Pak Samsi. Pak Samsi. Oh, lha ben digawe ya aku. Nah. Pak Parno ya aku, Pak RT Ngadiyo ya aku. Nah. Oke. Aku ra melu. Ora kowe ra dikon kok. Lah iya. Niki rencang goes sedaya, Pak. Oke, Nggih, yo. nggih. Monggo Mas Monggo, Agus. Pak. Aku ngenten. Asik ya.
Jan. Jan, ra umum nggih, Pak. Umum iki. Kandhane. Oh, lah nggih to. Pak Kancil niki. Oh, lah nggih. Wi Kancil iki ngesahi apa Rin wi? Mbah, Ora ngesahi dompet kok ngesahi ono. ora ngerti. Ngesahi oli. Bar iki persiapan kok Pak Parno apa Pak Kardi? Ya. Aku ngenteni. Janji manis nambani rasa kangenku. Masak. Yen nyawang manis eseme kaya pisang loloke atiku reno wingi ra bisa turu yen kelingan salat bawamu tak titip dadak nganti salawase tak isa najan aku neng adoh papane Titip tresno kalenggan Mas Untung wilujeng lenggah metune rek mburi saiki dadi bayan Mas Untung ki. Ah, jan dhisik trimo kaur dadi bayan. Yo sabar biyen. yen nyawang manis eseme kaya pisang loloke atiku reno wingi ra bisa turu yen kelingan salat bawane
tetep Ora terang. Aja ninggal aku terima bonceng wiwit kudal janjine ku barengan bareng lara lambe abang kaketiwang perlingane bajeng ecek Waleh tembe mbok aja lamun ngecek getuget-tuget jogete kok separ ngono sih. Aja ninggal aku terima bonceng wiwit kudal Janjine bebarengan dereke Mas Agus Rondo desa. Ayo Mas. ayo yo ayo yo Mas Teguh yang ada di Batam keparang wilujeng siang wilujeng mirsani streaming lewat AVS Shooting Yen komrong katon mencorong yen besepur saya tambah patu rupa ora sepiru pranyata pejatet tambah deso ayo yo ganti pasangane durung ngerti yen dadi jodone ana desa ayu dhewe
pisan kas. Pisan kas Pak Jumi. Apa? Emosi. Emosi. Poe gong. Bibar menika persiapan Pak Kembar ngendi malungguhe? Oh, apa nang kono Pak Kembar. Oh, cilik nang mburi. Kaya aku cilik no. Oke. Sing penting sehat ya Pak Kembar ya. Oke. Pokoke emosi. Gonge nerok emosi ki rung gayeng. Loh, emosi Mas. Ayo yo. Ayo yo. Aja ngucap aku wis bertobat. Wong wadon ngendika mbaya sinalon. Tak pikir kowe aja kuwatir. Sobat ekonomi pikiran gampang emosi. Aja ngucap aku wis bertobat.